Jadi Nabi Nuh niku dikai sandi mbek pangeran, alamate banjir bandang. Iku nak kluwenge Nabi Nuh, pawone Nabi Nuh pun muncrat-muncratno napa ba banyu. Nah, tapi pangeran yo unik. Jadi alamate banjir ora kok angin teko sik, ta udan teko sik, sungai bek banyu iku ora. Alamate kluwenge Nabi Nuh keluar napa banyu. Dadi akhirnya Nabi Nuh yo iso mlayu dhisik ndekne entuk sandine khusus wafarat dan lah cara banjire kok kali kan ngomong iso mlayu mergo alamate masal diketahui mah. Tapi Allah kepen nyelametno Nabi Nuh sarasan sak keluarga kecuali Kanan lan bojone. Alamat iku hanya sandi. Pangeran mulane jogeman nggih ngenyek ulama, ngenyek nabi. Kadang ulama iku logikane gak masuk akal, tapi cara Allah masuk akal. Gini ku wau, Nabi Nuh urip teng padang pasir. Padang pasir iku daerah paling gak mungkin banjir. Nabi Nuh gawe perahu. Tiap gawe perahu ditakoki wong, Nabi Nuh kok gawe perahu kena apa Nuh? Lah iku kowe, nggo persiapan apa ana banjir, oh, tambah suwe tambah edan. Wong ning padang pasir kok gawe perahu. Praune gobedi jarene. Sampeyan nggo ngadepi ban padahal sak waras-warase daerah mriko iku ora bakal banjir. Momo banjir ora butuh perahu, diluk entek. Napa padang napa? Pasir. Mulane wayasnaul fulka wa kullama marra alaihi mala'um min qaumihi sakhiru minna. Qala in taskhuru minna fa inna naskhuru minkum kama taskhurun. Dadi dekne gawe perahu tiap tanggane liwat nyek Nabi Nuh edan wong padang pasir kok gawe napa? Perahu. Tapi Allah ngutus Nabi Nuh kon gawe terus ae. Bareng gawe wis dadi, kaume tetep ora iman, Allah ngutus pokoke angger kluweng pawon wis ngletokno banyu kowe siap-siap. Nabi Nuh siap-siap ngajak tiang-tiang sing iman, jumlahe pinten 80, nggih 8 napa 10. Tiap kewan dijubuk sak pasang-pasangan. Mulane saiki ana LSM menyelamatkan hewan iku jek dhisik Nabi Nuh. Ketika ana banjir bandang Nabi Nuh fasluk fiha mingkulin zaujainis nen tiap pasangan kewan digowo mergo ben populasinya tidak punah. Tapi kula nate tangleti santai cerdas iku ora ngajar takokane, Gus. Lah iku gawane dinosaurus piye cangkemmu takok. Lah sak gedhe-gedhene perahu dimoti dinosaurus loro ya takobalawu minna minkum. Dinosaurus itu kewan sing cara discovery, cara peneliti ana tenan ora yo ora ora. Tapi sing jelas iku pancen janggal tenan yo. Nak tiap kewan digowo iku sing paling reso bayangno beto napa? Dinosaurus. Ya nak takokane luwih cerdas meneh. Ya iku yo angel perkara sang gedene, tapi gowo tengku golekine piye ku. Yo geneman kok cangkem elek ngono ae. Walhasil akhir ana banjir bandang, banjir bandang. Niku ngelanda judi, keyakinane tiang-tiang judi niku musol, musol niku sakniki daerah Irak. Niku keyakinane para ulama, niku sakniki cara wilayah daerah Budi Irak. Kados wilayah Babilon. Wama unsil alal malake ini bi Babilon apa Harut Marut. Niku keyakinane ulama Babilon niku daerah Saddam Hussein riyen, pokoke daerah Irak. Gon sihir, nggih gon apa sihir. Ini itu banyak beredar teng internet jare gambare praune Nabi sinten Nuh. Iku royo kondi. Umurku iku umure ribuan tahun sesuai umure Nabi napa? Nuh. Jelas iki wong mergawe paham nggih mbok imane ya kena ora ya kena sing wong mergawe. Dadi kabeh iku pas ape ana banjir iku kabeh kewan digiring pangeran dekati praune Nabi sinten Nuh. Tapi sak pasang-pasang lah anak kabeh ora sedeng. Paham nggih? Fajalah mongko gawe sapa Nabi Nuh yadribu, mengambil to mukul sapa Nabi ya di lanang rono. Fikulinauin, saben-saben jenis fataqau ya dul yumna ala dzakar. Wah anger tangan tengen tok lanang, wal yusra tangan kiwa alal unsa ing atase sing wedok. Fayahmiluhuma mongko gawe sapa Nabi Nuh huma ing lanang lan wedok fisafinati ing dalem perahu. Wis so, aja takokno carane go dinosaurus piye carane ora usah pokoke pokoke ngene iku. Wahlakalan ing keluarga sira, aizaujatahu tegese bojone Nuh. Bojo sitoke guys Nabi Nuh kan garwane kalih wa wala daul lan pira-pira anake maksudnya anak sing mboten Kanaan. Nah niki pangeran nggih dadi crita Nabi Nuh anak ya ora kabeh kafir tapi ya ora kabeh Islam.